Panenan nggone sapa? Pardi. Oh, ayo. Iya, wis ngomong ora diarep-arep. Iki rong montor iki ya. Oh, sak mbane wisar rong montor e. Iki posisine sik arep anune. Metu sik. Nah, iki ya lho. Iki lho. Ya ta? Iki bar ngedukne kayu ngombe es teh ya ta. Yang nyaine tringke wis digekne es teh. Wajahku ora ketok dhewe engko. Manten. Iki sing duwe urung dadi manten dhewe piye ya. Lepose piye iki? Nggo nam genten. Oke, Iya. siap bos ya. Nah, iya. Oke teman-teman ya, untuk kali ini kita di rumah. Nah, ini sama Kang Sar. Kang Sar inilah tetangga saya ini teman-teman. Nah. Sekarang udah bos kayu ya. Bos kayu kan sampean dulu. Ini dari tetangga sebelah ya teman-teman. Kita cari kayu ini ya. Ya teman-teman di sini. Yang ini di desa ya. Bahasane compar campur, bahasa Jawa, bahasa Indonesia. Biar yang tidak tahu bahasa Jawa ya bisa nyambung. Kita juga ternak kambing sama ayam buat celengan ya teman-teman. Celengan biasanya kalau kebutuhan mendadak itu bisa kita jual. Nah, ini biasanya adik tadi masih bikinin kopi Kang Sar ya. Medianya lagi ngeduk nih kayu. Kene kopi apa es teh Kang Sar? Es teh yo masuk. Engko kapan-kapan nang nggonamu ning jare ngejak ngonten nang nggonamu. Ngonten nang nggonamu kok kapan-kapan. Ke anu. Yo wis masuk. Iki Kang Sar iki kegiatannya sehari-hari cari kayu bakar seperti ini. Golek kayu bang ini iki ya sampean nih. Ini iki menek ngono apa gantel ngono iki Kang Sar? Nggih, pakai sinco. Sinco. Ganti posisi gen ketok wonge. Nah ngene ketok kowe Kang Sar. Semangat apa kata-katane semangat ya? Keluar mencari rupiah. Yang iki kok. Lara semangat piye iki engko? Anake nggo tuku susu Ainun, Bu. Buat anak wedok. Heeh. Ki karo buke sampean apa ngrincik dhewe iki Kang? Nggih, kali ibuke iki kali batihe. Iya. Engko kontene dhewe gawe lelucon sementara ya nggo menghibur. Sesuk ganti ning nggonamu saiki ning nggon aku iki. Ini ya teman-teman. Ini gubukku di desa seperti ini gubukku ya teman-teman. Gubuk saya di desa. Kegiatannya ya cari kayu buang.
ngurusi Tegalan ya. Karo gawe tempe didol seperti itu teman-teman ya. Tuh. Awakmu wingi nek Surabaya jare. Iya, mari. Iki wingi Kang Sar ki ning Surabaya iku apa? Kuli bangunan. Jalan yang Bali. Kuli Sebentar lagi karena proyek nahyonan. proyek. Iya. Apa kuwi, Dot? Tuh, tapi Iya. Yuk. Wes patut yo nan Kang Sar. Heeh, patut bakat iki. Dadi kuli bakat. Oh, sembarang ini serahkan kali. Kalau saya bisa menghubungi saya. Asal kelaru omong lho. Lalu lagi ya? Ya engko nang kecepatan dadi anu flenco. Terus, sekarang ini ikut ini. Wes ngene iki ning desa ki lho. Yo. Ya ta. Iku bar ngedukne kayu ngombe es teh ya ta. Yang nyaine tringke wis digekne es teh. Wajahku ora ketok dhewe engko. Oh, wajahku ya ketok kok. Iki kang anu wis ngeget-geti ae iki kok ta. Ya ta. Oh, saiki wajahku ya ketok. Sing ngene iki prau-praupane wong desa ki ngene iki jelek kudis ngene iki. Beda karo wong gaene ora manas ya to, resik-resik awake. Iki ning desa yo ngene iki dulur ya. Biasane turun ngendi-endi requeste kanca-kanca ya. Ning ngarep koyo. Kon ngevlog ning daerah Kismantoro urung iso ya bar kena musibah. Ning ngarep koyo. Piye Kang Sar? Koyoke ning ngarep. Boyoke diwalik ae lakno, kan dhuwur ya to. Nah, wis ngene iki. Barangnya Jakarta kene mburi ya ora iso. Kurang sithik cian. Iki krune CS Wonogiri Timur. Engko bar mari ngene rampung ya to. Terus ngombe es teh. Tapi ro semirane bok kira-kira iki engko. Sebenarnya tempe bos tempe. Ayo. Nah, silakan yang pesen tempe. Pesen tempe ya enak ya ready. Tempe dekorasi manten. Iki sing duwe urung dadi manten dhewe piye ya. Lepase piye iki ki bos iki? Urung dadi wis dari pas iki. Wis nikah lho. Iya. Wah, wis kita gitu. Ya sesuk jare anu ning nggon am genten. Oke, Iya. siap bos e. Lah iya. Lah iki anu ya. Wis rampung lah ngedukne iki, Pak. Nah. Iki montore cek arep dienggo ngusung pari iki. Arep ngusung pari ya, Kang? Engko bareng ngusung pari leren apa langsung anu yo? Ora ono nah. Iya. Yo ngene iki ning desa ki anu kanca-kanca ya. Panenan nggone sapa? Pardi. Oh, ayo. Iya, wis ngomong ora engko diarep-arep. Iki rong montor iki ya. Oh, sak mbane wisar rong montor e. Iki posisine sik arep anuna. Metu sik. Nah, iki ya lho. Iki oh. Sip.
Cek arep njupuk pari engko bali neh ngusung kayu. Piye Kang, kowe kono kae sik anu Jang. Sik, sak. Montor. Sak montor kuwi es teh ombe. Tanggang. Anun sik. Oh enek anune panganane yo nan. Tak kira teh tong jin pana Walah. tanggang nek. Walah. Ya wis panas coba dudone kayak panganan ae. Coklat, ya toh. Balik ya. Ya wis nanu ora apa-apa. Heeh, ya wis. Sampai di sini dulu ya, teman-teman. Kanca-kanca. Sambung ada kurang lebihnya. Mohon maaf. Penting sehat ya. Dilanjut besok nah. Konten gone Kang Sar. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.